Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. La haula wa la quwwata illa billah ma barakah. Kang hormati para alim, para ulama, hormati sahibul mushola al-abrar. Kang hormati sedaya jamaah, alhamdulillah kita saged dugeni rutinan Rabiul Haddad Asmaul Husna Al-Waqi'ah seperti tolabul ilmi dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa inna ma radiya hadzal miskinu an nafsihi wa dhanna annahu radiya an rabbihi wal ridha anillah wa anin nafsi ya ba'udu ayyat taminga fi mautinin wahidin. Wa inna ma radiya lan aning pestine ridha sopo hadal miskinu iki wong miskin ngan nafsihi saking nafsune miskin wa dhanna lan nyono sopo miskin yen annahu ing satuhune miskin iku radhiya ridho sopo miskin ngan nafsihi saking ngan rabbihi saking pangeran miskin. Warido utawi ridho nganillahi saking Allah wanganin nafsi lan saking nafsune iku ya mutu adoh opo ayyaj tami'a yen to kumpul opo ridho loro ay ridho nganillah wanganin nafs ora adoh oleh kumpul fi mautinin ing dalem panggonan wahidin kang siji. Dados ridhone tiyang miskin atas nafsune, atas dirinya sendiri, dan dzannya orang miskin terhadap ridho dari pangerane niku ridhone tiang miskin ya ridho nganin nafsihi terus nyono bahwa ridho atas pangerane miskin. Lha ridho nganillah wanin nafs ridho niku enek loro, ridho nganillah lan ridho nganin nafsu. Dan kedua ridho itu tidak bisa berkumpul pada satu tempat. Wama asana wamalan barang asana kan bagusaken opoma bagusaken ma ing barang kolahu kang ngendika ing ma sopo al Imamul Ghazali Imam Ghazali fi mas'alatihi ing dalem mas'alai Imam Ghazali li abil fathi ad-damasko ad-dimisko maring abi fatah ad-dimisko dawuhaken ngeten ar-ridho utawi ridho huwa ya ridho iku antar dia yen to ridho sapa sira bima kelawan barang yafngalu kang agawe sapa Allah Gusti Allah batinan ing dalem batine wa tafnalu lan nglakoni sapa sira ma ing barang
yurdihi kang ridani sapa Allah ing ma dohiron ing dalem dohire. Terus ridho niku dohir batin kudu ridho, ora mik batine tok, ya ora amik dohire tok. Semua itu datang saking Gusti Allah. Fa in arada mongko lamun ngarepaken sapa al ngabdu kawula ayak rifa ing yen to weruh sapa kawula weruh ma ing barang ngindau kang ing dalem sandinge kawula minarito saking rito fal yaltamishu mongko becik golek ana sapa ngabdu ing rito indanusul lil masaibi ing dalem nalikane tumurune pira-pira musibah wa wurudil faqati lan tumekane pira-pira kangelan pira-pira kefikiran wastidatil amrodi lan bangete pira-pira penyakit. Jadi kita sebagai hamba apabila ingin mengetahui bahwa diri kita ini sudah ridho, apabila diri ini sudah ridho, maka harus mengetahui dari nopo masoib musibah ingkang sampun nimpa kita. Jadi dilok lek pas ketika kita ini menerima musibah, menerima kefikiran, menerima penyakit, kuwi len dilok teko kono kuwi. Aku kuwi sisa rido tenan apa urung ya? Lek pas nampa penak, kan penak nampa rido. Sing angel niku lek nampa ora penak. Nah, untuk mengetahui itu kita bisa ikhlas takdirnya Allah, bisa ridho dengan qadarnya Allah ketika kita menerima musibah. Kalau kita waktu menerima musibah tetap ridho, berarti ya itu yang namanya ridho. Wasaufa yajiduhu mongko bakal nemu sapa ngabdu ing ridho hunaka ing dalem kono-kono tumurune musibah au yafkituhu utawa kasepen sapa ngabdu ing ridho. Jadi kita bisa dilihat ketika kita menerima musibah baru kita bisa menemukan ridho dan bisa tidak menemukan ridho. Ikhlas nopo mboten. Saged dipahami nggih? Lek sir pengen roh ridhone awake dhewe iki lho, pas ketika menerima musibah, aja pas menerima kita sing penak-penak tok, ngoten. Pas oleh rezeki bisa ridho. Nggih. Lah pas nampa lara, lah niku, lek awake dipanggah ridho, lah itu kita sudah menerima atau menemukan namanya ridho. Wa kasiram ma lan kale akeh banget tasma'u krungu sapa sira min safalati abna'i zamani saking pira-pira wong cilike pira-pira anak zaman ngindama ing dalem nalikane ngindama yukalu ing dalem nalikane den ucapaken lahu maring abna'i zaman malakum tatrukuna ora ana kedue sira kabeh tatrukuna padha ninggal sapa sira kabeh atau ati ing taat wataf ngalu nalan padha nglakoni sapa sira kabeh al muharramati ing pira-pira perkara kang den karomaken. Dan sekarang sudah banyak sekali ya saiki akeh banget wong-wong sing padha ngucapne ngono kuwi ngoten. Ninggal nglakoni taat, nglakoni perkara muharramah. Sakniki akeh banget. Ngandale ucapan sing kados winginane
teng serabah wingi Allah niku wis nakdirne awake dhewe lakoni elek yo nyatu wis takdir awake dhewe awake dhewe iso nyingkrih kan ngoten. Kebanyakan ngoten niku sakniki pun kebanyakan padha ngucap ngoten niku niki teng mriki dipun jelasaken. Fayaqulu namung padha ngucap sapa anak zaman hadza sayun qad qadallah ngalaina. Iki lho wis mestene Gusti Allah awake dhewe kuwi. Waqad darahu wala mahisa lananganhu. Awake dhewe wis ndak iso ngingkari, wis ndak iso nyingkrih teko kodok-kodok Gusti Allah walaupun meninggalkan taat, melakukan perkara yang diharamkan. Paham nggih? Mboten angsal ngoten niku awake dhewe. Pas nglakoni maksiat ninggalne taat, wong awake dhewe ditakdir Gusti Allah nanti ninggalne maksiat. Wis sampeyan ndak kuwasa untuk menghindar dari takdire. Wong lakoni maksiat ninggalne taat kok le ngomong ngoten niku. Lah niku oke sakniki ngucap ngoten niku. Wa inna nahnu ngabidun maghuruna. Awake dhewe dipeksa Gusti Allah kon ngene iki memang. Pas maling, aku takdirne Gusti Allah maling. Korupsi ditakdirne Allah aku korupsi. Awake ndak iso minggat teko iki, teko takdir Gusti Allah. Muni ngoten niku lho sing kata-kata sakniki. Fa hadza huwa madhhabul Jabariyah. Lah ucapan sing ngono kuwi madhab Jabariyah. Mboten kenging damel ucapan ngoten niku. Lah ngoten ucapane tiyang musyrikin. Dari wong Islam saiki terus ngucap ngono, berarti ya musyrikin. Ngoten niku. Wa mustakhilluhu qailun bilisani khalihi ilam yakul bilisani maqalihi la faidata. Lah nyate lek ngono kuwi nggih. Terus gunane apa Allah mengirimkan utusan datang kita? Gunane apa Allah menurunkan kitab Al-Qur'an? Ujung-ujung wis ngucap ngono kuwi. Sembalang panggil Gusti Allah rasa enek rasul, rasa enek Al-Qur'an. Lek dijurusne ngoten niku. Terus kita sewaktu melakukan kemaksiatan, melakukan perkara yang dilarang Gusti Allah, meninggalkan taat dating Allah, tidak boleh mengucapkan ini kodok kodarnya Allah, saya sudah tidak bisa menghindar. Niku mboten pareng niku kaum Jabariyah. Waya ngajuban kaifa yasduru mimman gumun kaifa yasduru kaya apa metu mimman saking wong yadai kang ngaku-ngaku sapa al imana ing iman al ihtijaju apa gawe hujah ngalarobi ing atase pangerane man. Terus apa ya pantes gumun lek enek wong mukmin, enek wong iman ngucap ngono kuwi mang. Gumun banget. Kok sampai ngucap ngono, kok sampai gawe hujah ngalah nih pangeran. Walillahi hujjatul balighatu ala jamil khalqihi. Wong Gusti Allah kuwi hujahe tidak ada yang mengalahkan. Jadi gumun banget lek enek wong iman saiki terus muni kaya sing nang dumruk niku wau. Wa kaifa yardu al mukminu li nafsihi ayatasabbaha wa kaifa lan kaya apa rido. Wa kaifa yardu lan kaya apa rido sapa al mukminu wong mukmin li nafsihi maring awake mukmin. Ayatasabbaha ing yen to nyerupani sapa mukmin bil musyrikina kelawan pira-pira wong musyrik al qailina kang padha ngucapake mesti ndak rido awake dhewe. Mesti ndak rido. Walau sya'alan lamun ngersakaken sapa Allah ma asrokna. Ngucap ngoten niku lho ngandelne. Walau sya'alan lamun ngersakaken sapa Allah ma asrokna mongko ora musyrik sapa ingsun.
wala abauna lan ora musyrik sapa bapak-bapak ingsun, wala haramna lan ora ngaromaken sapa ingsun min syai'in saking suwiji-wiji. Upama Allah ki ndak ngersane aku musyrik ngono ambek bapakku men yes malih ora. Ngandel ngoten niku. Bapakku yo ora musyrik, aku yo ora musyrik, aku yo ora ngaromne perkara halal, yo ora ngalalne perkara haram. Lek Allah ngersakne ngoten niku. Awala yasmau apa ta ora krungu sapa mukmin maing barang robda kang nolak sapa Allah Gusti Allah ngalaihim ing atase musyrikin bi kelawan ma. Idza yaqulu ing dalem nalikane dawuh sapa Allah di nabi maring nabine Allah. Kul dawuh sira Muhammad hal mindakum apa to ing dalem sanding ira kabeh min ilmin saking ilmu patuh rijuhu mongko ngetokaken sapa sira kabeh ing ilmu lana maring ingsun ipat tabiuna ora padha manut sapa sira kabeh ilad dona angin namung penyono wa in antum lan lamun ana utawi sira kabeh iku illa tahrusuna kejaba padha goro sapa sira kabeh. Terus kita mboten angsal ngoten niku ngucap wis ndak iso nyapa-nyapa awake dhewe nglakoni elek barang iki mari takdirne Gusti Allah. Ninggal taat ya wis ditakdirne Gusti Allah. Ngono mboten pareng ngoten niku. Wa'lam lan weruh sira yen anau mestune kelakuan iku layasau ora amot sapa al musyrikina pira-pira wong musyrik ida raja'u ing dalem nalikane wis padha bali sapa musyrik ila wa maring Gusti Allah ayah taju apa yen to gawe hujjah sapa musyrik bihadil hujjati kelawan iki hujjah ada hidati kang batal indallahi ana ngersane Gusti Allah. Bal yaquluna balik padha ngucap sapa musyrik Rabbana duh pangeran kula ghalabat ngalahaken apa sikwatuna cilaka kula wa kunna lan ana sapa kula iku kauman kaum dolina kang padha sesar kabeh akhire ngoten niku benjing nek pun bali dhateng Gusti Allah tiang-tiang muslim padha ngucap ngoten niku kula niki termasuk tiang sing dolim kula niki termasuk tiang sing dolim ngoten niku benjing lek sampun bali dateng Gusti Allah lek sampun enek ucapan innalillahi wa inna ilaihi rajiun baru rasa Rabbana duh pangeran kula absorna ningali kula sedaya wasamikna lan mireng kula sedaya farjikna mongko mugi mangsulaken panjenengan ing kula nakmal mongko ngamal kula sholihan ingkang bagus inna setuhune kula iku mukinuna sami nyakinaken malih ngucap ngoten niku wis aku balekno Gusti ngoten aku tak ngamal sing api-api akhirnya ngoten niku akhirnya benjing lek sampun bali dhateng Gusti Allah akhirnya ngucap ngoten niku kula balekaken sedeluk mawon kula badhe ngamal ingkang sae-sae ketun teng buri kata sakniki tiyang ingkang ngucap ngaten menika kata lek dielingne nggih ngoten niku biasane lek ampun dielingne awakmu aja nglakoni ngene wong aku ditakdir ngene niku kan kata sakniki kata sangat sehingga benjing lek sampun bali nggih ngoten niku wis getun akhire wonten buri seneng donya dipol-polne le nglakoni maksiat dipol-polne le ninggal taat
dipol-polne lek nglakoni perkara haram. Akhirnya sampun wonten kata-kata innalillahi wa inna ilaihi rajiun sing diumumne Pak Mudin, akhirnya ketemu kali Allah njaluk dibalekne. Ngoten niku. Pun Wa'lam lan weruwa sira in anna dunaa ing sedune ndonga wal ilhaha lan juwet-juwet iku layak dahu ora natataken ridho ing dalem ridho qadae Gusti Allah. Bal huwa balik utawi juwet-juwet minar iku minar ridho setengah saking ridho. Dados donga niku boten termasuk boten ridho. Ngoten. Dadi donga niku ora ngelek-ngelek ridho. Wis dipol-polne oleh donga awake dhewe. Aja sampai ninggal boten donga. Ibal huwa minar ridho. Donga niku setengah saking ridho. Kaifa wadungau. Kaifa kalih kaya apa wadungau utawi donga iku muqarribun marekaken ngindhat tahaqquqi ing dalem nalikane nyatakaken bitauhidi kelawan tauhid. Donga niku termasuk napa niku nyedhepne menyatakan bahwa Allah itu satu. Mare takorrub nyedhepne datang Gusti Allah. La wa utawi ndonga iku lisanul ubudiyati, lisane kawula. Bentuk DP-DP-ne datang Gusti Allah kita niku nggih ndonga. Niku bentuk DP-DP-ne kalih Gusti Allah. Bentuk bahwa kita ini hamba yang tidak mempunyai kekuatan apapun. Itu bentuknya dalam keadaan berdoa. Bangin wanut tahakuki lan tetengere nyoto bil ngajik si kelawan apes. Awake dhewe iki apes. Wal ittirari lan banget hajate. Awake dhewe banget butuhe datang Gusti Allah. Selain merasa kita ini hina di hadapan Allah, merasa kita ini membutuhkan Allah. Wal dzuli lan rasa ino, wal istiqori lan tegese karep. Wa man sapane wong tahaqqaqa kang nyatakaken sapa man bi hadal ausofi kelawan iki pira-pira sifat ngarofa mongko weruh sapa wong wa wasala lan tumeka sapa wong wa ala ghayatil qurbi lan ing ngatasé katoke parek minallahi saking Gusti Allah hasola bisa kasil sapa wong. Ngoten niku. Donga niku artinya penting sangat donga niku. Penting sangat. Bapak pilalan teman-teman den dawuhaken. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-donga utawi donga iku mukhul ngibadati, dadi uteke ngibadah. Donga kuwi uteke ibadah. Wasilahul mukmini lan dadi gamane wong mukmin. Wa nurus samawati lan madangaken pintu langit itu donga. Dadi pun ngantos kita mboten donga. Wal ardi lan madangaken bumi. Iku donga. Wa innaman lan setune wong layas alu kang ora nyuwun sapa man Allah ing Gusti Allah. Ya dobu mongko bendu sapa Allah. Dados tiyang niku lek mboten purun nyuwun dhateng Gusti Allah, malah nesu Gusti Allah menika. Malah nesu. Tergolong wong sing takabur. Wong niku lek mboten nyuwun dhateng Gusti Allah. Nyapa njaluk-njaluk barang iki wong awake takdir ning ngene kok. Ngoten. Nggih kata sing muni ngoten niku, kata masalahnya mboten ngerti lek donga niku penting, mboten ngerti lek mboten donga niku dinesoni Gusti Allah. Menunjukkan bahwa lek mboten purun donga niku takabur. Lah takabur niku dosa gede. Terus monggo kudu duwe donga dhewe-dhewe. Sing saking Kanjeng Nabi, sing saking Al-Qur'an. Mumpun ngarang piyambak donga niku sing sae Al-Qur'an
terus saking hadise Kanjeng Nabi. Wa qala ngendika sapa Allah Ta'ala kalimah sapa Allah Jallat Maha Agung apa kudratuhu sifat kekuasaane Gusti Allah. Walillahil asmaul husna niki sing teng kita di damel donga tiap seminggu sekali rutinane lek teng griya jenengan monggo. Walillahil iku kedue Allah al asmau utawi pira-pira asma al husna kang bagus pada mongko ndonga sapa sira ing Allah biya kelawan asmaul husna. Terus kita lek ndonga ingkang sae niku nggih asmaul husna. Malah lek saged apal kula panggah bolak-balik bulet ae. Mboten apal-apal kabeh biyen. Tapi kula nggih niat jane ngapal nih. Tapi mboten apal-apal. Kurang tenanan paling ndonga. Kurang tenanan. Banyak ini seminggu sepisan Mas Rutin. Nggih, monggo ndonga ingkang sae ndamel asmaul husna. Dadi enten salah setunggalipun Habib niku wah lek ndonga mesti sawi. Pak derengipun doang ditambahi asmaul husna. Dadi wah sawi. Yen Mbah Yai Manaf napa. Niku lek ndonga nggih doang. Mbah Yai Manaf niku nggih pendirine Lirboyo niku. Niku nggih lek ndonga sawi sapa-sapa sing kuat ngamine nggih sing hasil nggih niku. Dadi mboten sedet lek ndonga. Dengkleh-dengkleh sampai aneh. Sampai dengkleh. Pun walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Ndonga karo asmaul husna sing katahe 99 niku. Pakola ngendika sapa rabbukum pangeran sira kabeh. Ngendika ngeten ud'uni astajib lakum. Terkenal niki. Ndonga sapa sira kabeh ing ingsun astajib mongko nyembadani sapa ingsun lakum maring sira kabeh. Pasti akan diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ora saiki diijabahi nggih bulan ngarep. Ora bulan ngarep diijabahi nggih tahun ngarep. Tahun ngarep mboten diijabahi benjing wonten ing yaumil kiamah dipun ijabahi. Wonten swarga dipun ijabahi. Ngoten. Disimpen dhisik. Disimpen dhisik. Tidak mungkin Allah akan mengingkari janjinya. Allah kalau sudah dawuh wonten ing Al-Qur'an pasti. Tapi jarake mboten kudu langsung. Enek sing langsung dijabahi nggih wonten. Sing sesuk dijabahi langsung nggih wonten. Tergantung Allah Subhanahu wa taala apike kapan lek ijabahi. Jaluk sugih sing sesuk langsung sugih nggih wonten. Nggih. Sing seminggu kas oleh rezeki penak nggih wonten. Sing langsung mari nggih wonten pama pas sakit. Sing besok-besok nggih wonten. Oh iki sik dosane gen kalong akeh. Rodok suwi lek maringi lara lek ijabahi. Ngoten lho, pun dipikir. Oh iki si nono iki lek nggih. Si nono tak kai rezeki saiki akeh bahaya iki. Iso-iso ndak tau melok roti pan iki. Sesuk ditunda sok. Wis titik-titik eleng ngalirne ngoten. Awake dhewe ndonga ben seminggu sepisan paling boten niki nggih diijabahi, tapi nggih duka, terserah Gusti Allah kan ngoten. Terserah Gusti Allah. Aja nuntut. Njaluk meksa pareng tapi sing ngei engko. Dhisik enek sing taun enek sing walah enek sing ngene putune. Yo, sing mandi berarti rezekine diparingne anak putune nggih wonten pun samar. Kalau Allah sudah janji tidak usah diragukan. Wa ma utawi barang wako akan tumiba apa ma minal khalili saking Nabi Ibrahim ngalai salam minal imsaki saking ngeker nganit dongae saking donga inaturika ing dalem nalikane den uncalaken sapa Nabi Ibrahim
Finari ing dalem neraka. Innama dzalika anyen pestine utahe mengkono-mengkono mawaqa iku lisababin krana sebab yahtasu kang ngertomtokaken apa sebab bitil kalhali kelawan mengkono-kono tingkah wa illa lalamun ora krana sebab fakot haka mongko teman-teman ngukumi sapa Allah Gusti Allah ngandhu saking Ibrahim ngukumi adunga ing donga bimawadinga ing dalem pira-pira panggonan ngadidatin kang wilangan min kitabi saking kitabe Gusti Allah bal yahki balik ora bal lam yahki balik ora ditaaken sapa Allah ngan ahadin saking wong siji minal ambiyai saking pira-pira nabine Allah bi aksara kelawan luwe akeh mimma tinimbang saking barang ukia kang den critakaken apa ma ngandhu saking Ibrahim patafaqah mongko minterno sapa sira bi kitab bilai ing dalem kitab Gusti Allah wastahrijul uluma wastakhrijulan amrih ngetokno sira al uluma ing pira-pira ilmu minhu saking kitabe Allah. Fa inna mongko setune ulum iki jumlatiha kelawan jumlahe ulum iku muwadda'atun den titipaken fi ing dalem kitabillah. Kaya sutu ora ucul minna saking ulum apa dakikun apa niku wau lembut wala jalilun lan ora ucul apa barang kang agung wala jaliyun lan ora ucul apa barang kang pertela wala khafiyun lan ora ucul apa barang kang samar wa qala ta'ala wallahu alam bisawab al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah iya na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kanthi lantaran kita silaturahim menika mugi-mugi kita saged nampi ridho, nampi napa saged ridho kalih kodok kodaripun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Akhiripun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yun Fatihah kagem Pak Santo nggih. Mugi enggal sehat. Bismillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya kana berdua ya kana nasta'in. Mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atu likulli haulin minal ahwali muftahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasida waghfir lana ma madha ya wasi'an karomi ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin fadrijala muslimin sallallahu rabbuna ala nuril mubin amadal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabung ajeng wonten Masjid Al-Ikhlas. Mugi-mugi kita saged istiqomah. Amin amin. Dengan Muhammad. Allahumma sholli. Makanya ya sumuk malah. Maksudnya makanya ya sumuk. Nggih.